Boten. Ning rak bobong to. Amin alhamdulillah. Alhamdulillah iso golong kanca-kanca lanang kita komplit. Amin. Ngapur rene nang ngono panjenengan kabeh. Amin matur nuwun. Pun disiapke apa kanca-kanca? Sampun. Ya ora ngono wong iki kabeh do ora ngarep-arep Rabbila. Nggih, matur nuwun kagem Pak Dalang kagem sedaya rencang-rencang lanang kita. Ini sampun paring pambiyantunipun wiwit kawiwitan wau sonten terus dipun sakmenika. Padha-padha Mas. Aku nang kene yo lek kumbakong yang ngomong lho. Siap. Padha-padha. Bawane tekan ndi iki Mas? Bu. Boleh ngitung mengko meneh. Lah jadi ya lisengan semua. Kasih. Semua diatur ndak meneh. Oi. Yo bujani tak sebut aku. Nang lo, anang nina. Hati-hati nak musuh karo Bagong iki tentu-tentu kok macul ngono. Tawarane Bagong gendhet kok. Bayamu iki lho. Aku ki sok embul sok. Ah, juga dalu. Alhamdulillah bocah kesempatan kene. Pon luar sing dadi nagare. Boten kok panjenengan riyen kok iso batin nek sesuk pokoke nek wayangan nek ora Pak Bagong saka Bantul ora lu. Ceritane iki pripun panjenengan iki? Aku dhewe yo kaget. Pokoke nek ora Pak Bagong ora pokoke. Alhamdulillah begitu wis sing ngeksen para pilih sepuh, para kadang wis luar sing dadi nagare. Muga-muga caket ingkang grahan lan berkah kangge putrane sing dipilih. Sampun wonten walasan pripun. Nggih, ngaten cara-cara wis ilang bahwa wis ruwat mala suketane. Amin. Mbak Dani baduke bawane. Aku wis ngarep kok purus warnane sithik wis marem. Kabeh nek gampang marem. Ayo saiki gaden sing kagungan balung iki nang kene lho. Ditutuk ke kagungan balung. Lopot pisan kena pisan Nek Mas yen gampang luwih gampang mula-mula kok Mbak Deni
Deni kabeh karo Mas Haji Jumboyo. Kejaba ganteng suarane pancen wah jan kaya nganu. Kaya goblok. Kaya goblok. Ini tak pernah kayak goblok. Suarane pancen yo apik to menanan Mas Haji. Ayo, bantuke Mbak Deni. Yen angel Padahal nek wong digawe iki lumrah itu kesel biasane ngene iki terus suarane nganti gerok. Mbak Deni yo suarane cek pokok ngono. Padahal Mbak Deni iki kan zaman laku sih kuru banget kan dia. Saya kok lemu iki mergo cocok karo Mas Edi kok yo. Sak ping pira? Ayo Mbak Deni dikontek Mbak. Asem tenan kok aku mayang nang Mbak Deni ro ku dadi tok kawon. Wis. Kawane Bapak Anis kok yang kawane. Ayo Mbak. Langgane ben Mbak Deni karo Mas Edi. Ah, mongko nek wis lagu sing kepindho ben sing saka dibagi itu nyambut gawe. Mongko sing kepindho kuwi diganti yang tipis-tipis. Yo, balungane kok balung melok iki lho. Rolu, ropi, nempi lu manem. Rolu, ropi, nemo, nempi. Nah, ngono kuwi. Ayo, Mbak Deni karo Mas Edi.